Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan rahmat saha berkah dalam Gusti Ingkang moho Agung. Mugi tansah kajiwa kasariro dening para tamu ingkang minulya. Nuwun para sesepuh, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten. Para pengembating praja ingkang tuhu sinudarsana. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinormatan. Inggih awet sangking, keparengipun Bapak Rosid sekalian kula kapidatos ndherekaken lampahing adicara pahargyan prasaja ing kalenggahan punika. Dene wigatosing sedya Bapak Rosid sekalian kersa mahargya putra kemanten Sarimbit inggih punika Nadia Eka putra-putrinipun Bapak Ibu Rashid. Sehena Mas Nugroho Anjar putra kakungipun Bapak Sutomo. Sekalian ing pedalaman tlatah Gajah RT 3 RW Gangsal. Awit saking pangestunipun para rawuh sedaya. Putra kekalih sampun kaleksanan nindakaken akad nikah kanthi wilujeng. nalika wau wonten ing tlatah Gajah RT 3 RW Kengsal. Para rawuh ingkang minulya. Keparenga kula ngaturaken reroncening adicara ingkang sampun rinancang dening sedaya keluarga. Adicara ingkang sapisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika atur pambagyo sangking keluarga bopo nurul asror nungkap adicoro ikang kaping tigo inggih meniko paring sabdo sangking keluarga kemanten kakung dining bapak muh yasin kalau jengaken adicoro ikang kaping sekawan inggih puniko atur pangandikan sangking keluarga kemanten putri dining bopo arif muadim tataran adicara ingkang kaping gengsal inggih punika sabda toma utawi ular-ular saha doa dening Kiai Haji Baharudin. Adicara ingkang salajengipun inggih menika panyandra kemanten kekalih minangka pratandha bilih kemanten kekalih sampun sumedya miwiti ngayahi pagesangan ing Bale Wisma. Adicara ingkang pungkasan inggih menika Wasana utawi panutup. Per rawwuh ingkang dahat kinormatan. Minangka pambukaing pahargian menika, sumangga kula deekkaken sesangan maus Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim Dene per rawwuh ingkangrasuk agami sanes. Kula sumanggaakken miturut kapito dasennipun piyambak. sumangga kula deekkaken. Wandene dungkap adicara salajengipun inggih punika. Banyandra mijilipun temanten putri. Binarung swaraning pratdonga munyo hangrangen hamba berketawang puspawarna. Kaya ana gondho hangambar arum kathiubing. Samirana monda. Kawis jengkaring temanten putri. mijil sangking panti busana endah edining busana buhi gandis luwes salah bawane lamun ta ical sipating jalma sawantah panyayah batari ratih mange jawantah panyandra praptaning temanten kakung kethor pater kaya ana tejo kang manter Hore sanjawining sasana pahargyan. Bebasan swara hambota rubuh suwarane. Awet kena pangribawane risang temanten kakung. Ingkang ketingal agung ageng lan wibawa. Dampyak-dampyak para kadang kalian warga wandana. Alur selur dali dirtan ana pedote ingkang samya. kang ayap hamba yang korot tindak temanten priyo wos dungkap unggian kang tinuju gaya lumat dilaksi taning adi pasrah tompo panyondro temanten panggih utawi temon rep tidem permanem datan ono sabawane walang salise bebasan kegotongan tan ebah wiwit samirono tan lumampah kang kapirasa amung swarane pradonggala kanonta ingkang munya ing sasana wiwaha senajan hamung lumantar swaraning pitaswara awet sedaya kalawau kena pangribawane kang semya binaja krama datan saronta temanten kakung giya amales hambalang gantal mring temanten putri kang winastan gondang tutur kawistara kanang antiga tinapak padha pecah sanalika dening temanten kakung punika asung pralampit top bilih temanten kakung calon dados lantari pun tuwuh utawi wiji ingkang suci Pratimo bangket tata jalma putra kinarya tetalining akrama tanggap temanten putri Gito Gito, Hanjeng kumring pepadaning kang reka. Sarwiso membah Sarto Hamiji, pepadaning ingkang garwa. titipurno Purno adicara panggih. Tumulilum adi adicaro sinduren. Kawistara temanten kekalih sinengepan sindur ingkang keaturaken dinning ingkang ibu. tangga pencas mito engkang bopo kita gito, -gito anges to coting sindur tumuli hanganti putro temanten kekalih tumuju ing kursi romi mugi mugi anggenipun nepusi jengkaning agesang mangun berayat anyar tanjah kebak ing pangati-ati datan gerusa gerusu mundak keseluruh tan milik barang kang elok jelaran keselak mulu Wos lengser saking palenggahan Risang tematen kakung hanganti engkang ingkang garwa sumarak Wonten ingar pun ingkang bopo tuen ibu Tumuli sumungkem lan ngebekti nyuwun idi pangestu anggenipun palakromo Mugi dan cah manggih bagyo Sakit langgeng dumugi salami lamine. Adicara ingkang pungkasan inggih punika wasana utawi panutup. Maketanlah reron cenning adicara panggih kemanten ingkang sampun kalampahan, Kula minangka pranatacara. Mbok pilih wonten cecer cewet kuciwaning atur kula nyuwun Agunging Samamudra, Pansami Wassalamu aalaikum waroh matu